guru bangsa ketekatyo putra wetanging trangga hesti rekata layu Dodo sapa ingkang kali marake enggal maju ketoken dikayanira aku apa kowe kang bakal kabuku ing matyaning ati loko tan burung tumekeng
samar pamoring suksma sinuk semaya wenah ya ing ngasepi sinimpen telenging kalbu ing Gus kados keplayu lampah jengandika kawon to Gus iya kae udu sakbaene buta mang waspadaken sikile nika lak mboten napak lemah to Gus nika mang sampurnakne nek nyambut gawe niku ngangge akal aja mung ngangge okol mang pirsani ngangge netra batin sampean Gus tan samara pamoring suksma sinuksmaya wenah ya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana Kiai Semar aku wis tanggap apa sing mbok kersake mang majeng malih Gus
aja kebacut nggonmu muwun ya ngger. Lho. Menika Pukulun Narada ingkang merepeki dumateng angga mula. Iya. Jeneng kita aja banget anggen kita muwun. Sabab iki wis dadi lakuning lakon garising kodrat jangkaning para dewa ngger. Lire pripun Pukulun kok dados lelampahan kados mekaten. Pancen putra kita kuwi wis kinodratake. Kinodratake dewa dadi wahyuning Rama Bargawa. Saka tumemene bakal nglabuhi kakang-kakangne kang bakal palakrama nganti direwangi adus getih paribasane. Mula jeneng kita ngger Pitulun Danupati. Mbok menawa putramu sakloro nyawijian ning anggane Bargawa limat gaman kuwi mau dadi piandeling diri. Ngger Bargawa. Wah. Gaman kuwi dadi piandeling diri. Ngono? Iya. Gaman mono dadi piandeling diri. Aja kanggo nyilakani sesamaning urip, ning kudu isa karya naktia sing sesama ya, ngger. Pangestumu Bathara Narada. Lan iki ngene Danupati. Ulun kautus yang jagat Girinata. Ngudhunake wahyu jodoh. Antarane kanggo putrimu sakloron wis pas lan cocok. Lamun ingkang mupu sayembara saka satriya Kanyakawaya. Mula putramu Danuresmi Antula Partawirya putramu Danuretna Hantua Swandagni. Ngaturaken gunging penuwuning tanpa pepindhan Pukulun. Dene semonten kawulasan Jawata dumateng pun titah Danupati jagat Dewa Bathara. Ngger mbok menawa kodrate sira kasinungan gaman piandel tamenging diri Bargawa. Wah, piye? Ngene ngger. Sayembara sun tutup. Sira sakloron Partawira kelawan Swandagni bakal ndak dhaupake pisan Pukulun. Katuran hanyekseni dhawuhipun para putra Pukulun. Iya, Danupati, sineksen jagat saisine. Sineksen jagat saisine. Para dewa Duradara. Hormat gamelan Lokananta. Kodhok ngorek. Sing jarep dirabene, maju rene. Oh ninggih. Ojo meri tole. Apa? Kembar mayangin dititruk. Digandeng tangane. Rupa iku jagat Indrapura wis sumilak padhang. Ingkang sinandhang padhang jinglang anakku wong ayu Danuretna kelawan Danuresmi. Kula Rama keparengipun Kanjeng
Kanjeng Rama kados pundi? Ger. Anakku. Danuwati. Kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Sira sak putuwe bakal kawengku garwa dening Satria Kanyakawaya. Mula aku nitipake getih tetes balung sak cekelek daging setampel ya ngger. Aja nangis Danupati, aku mudah melu nangis. Kono kawan kae ngopo kok melu nangis? Terharu. Nangis lho. Wis puna kawan lemu nangis wis. Pukulun. Kula ngaturaken sewu pangabektu kula Pukulun. Matur sembah nuwun. Sampun purun hangestreni anggen kula mantu. Ya Danupati. Mara gage sawangenane ngawang-awang kae. Para widodara nawurken ingkang sari-sari. Mboten ketingal Pukulun. Oh iki wujud alus. Oh inggih kados mekaten. Ya. Wis purna jejiban ulun Danupati. Ulun nyuwun pamit kondur kayangan. Medare Jaka Lodang pranyata sasmita gaib pamedare dadi jangka sapa wae kang ngranti antuk pituduh yakti maragining gesang rahayu yuwana sanes kala tan mingerake blating widi gelak tekaning kodrat. Aduh Kanjeng Sinuwun, bingah ingkang tanpa pindan krana sih nugraha saking Hyang Manon wujuding garwa ingkang jagat tanpa timbang. Malah prayogi titi mangsa menika menapa kepareng kula boyong kundur dhateng negara Kanyakawaya. Aduh ngger, kula mboten badhe kawratan. Mugi-mugi kewala sedya hayu tansah manggih rahayu. Nini wancine sira walaskor gemane wong tuwa sing bisa mapanake diri lan ladi aja nganti ngleling semi Nini.
Kyai Ratu. Wonten pengindika ingkang dawuh sinuwun. Lah iki kabejan kabagyan kang tanpa upama nggonku dadi wong tuwa kelawan sira Yayi. Inggih. Semanten ugi kula Sang Prabu. Nyatanipun putra ketiga sampun sawetawis samboyong putri saking negari Indrapura. Yayi Renuka. Ger Partawirya kelawan Swandakni lan sira Bargawa. Wonten dawuh Rama, katimbalan dawuh Rama. Wah, jomodat ni bapakku kepilih. Aku mung mekas marang jeneng para kaki. Tetepno pangestimu anggonmu bakal sambut suwitaning akrama. Merga wong urip iku kudu ngrakit sabaring laku. Sabar iku diarani mustikaning urip, kuncine swargan jati. Nadyan sira antuk kagungan kang tanpa upama, sira bakal mengku garwa kelawan putri Indrapura. Mengko saksuwene sira mangun bebrayan kelawan Nini Dewi, kudu bisa momot kuat nandang sakabehing coba lan pendadaraning urip. Nanging ora teges gampang nek kepepet kentekan lalar selawalike. Kudu malah kebaing pengarep-arep lan kuwawa nampane apa wae ingkang gumelar ana jagat iki, Nger Partawirya. Nun inggih saged mundi dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu. Anakku wong bagus, anakku wong ayu kang wis ngancik kadiwasan iki bisa dadi tronton padhang bakal nyambung sujarahing negara Kanyakawaya. Apa dene putraku Swandakni uga kaya mangkono, Nger? Inggih Rama Prabu, kula pun putra ana tepi dharma lan bakal nyambung sejarah negari Kanyakawaya. Inggih Kanjeng Rama, sendika ngestuaken dawuh. Ya, ndak sesuwun marang Gusti kang hanyipta jagat. Sira bisa dadi putra ingkang kena denarani anak anungane Ndita. Tegese anak sing tanpa cacat, tetepa tentrem rohani lan jiwamu putraku sakloron. Tak kekudang nggonmu jejodohan bisa kaken-kaken tumeka ninen-ninen. Pindha mimi lan mintuna rutut antut atut ya, Nger. Lan ugem ana tembung cara kuna diarani bibit bobot bebet. Kuwi uga ana gunane kanggo satatane wong salagi rabi. Boten namung bibit bobot lan bebet. Oh, kepiye Bune? Kene. Ananging saged to anutup samukawis ingkang damel kuciwa satemah wonten tetumbungan ajining diri gumantung ana ing lati ajining raga ana ing busana. Ya Yayi Ratu, titi mangsa iki sira Partawirya sun wisuda madheka Nalendra Kanyakawaya nglintir keprabaning pun Rama lan putraku Swandakni kawisuda minangka patih lan putraku wong Jarot Rama Bargawa. Piye Bapak? Kak wisuda dadi jeksa negara kang nindakake jejeking hukum lan adil. Muga-muga mrih teguh yuwana adil makmur kerta raharja. Negara Kanyakawaya bakal ndak wali asma dadi negara Maespati. Lan pun Rama bakal lereh keprabon. Pun Rama bakal madheg pendhita kelawan ibumu. Aneng pertapan Diwasana. Partawirya, aku titip negara lan nusa bangsaku. Kula nderek
nyekseni Ndara hadekipun tatan pamerintahan anyar menika. Mugi-mugi sageta hanyembuh dhateng negari sanes lan lumeber dhateng kitha Sala menika Ndara. Iya Kyai aku uga melu nyekseni. Mboten sah tayungan, Gus. Mengke ndak dioyak-oyak Satpol PP. Wandi. Mengke nek tayungan jenengan alun-alun lha teneh kadowan. Sineksen jagat saisine. Tentrema kanyakawaya lumebar kutha Sala.